Jadi sampean itu di antara, kenapa saya ngomong gitu lah, paham bahasa. Ketika jenengan berinteraktif karo wong cerdas, iku sing kok pahami bahasanya. Kowe kadang ngomong karo aku rak patek cerdas. Aku kepengen ku ngomong A ning karepku B. Ngomong B karepku C. Lah, Anda tidak mau bertanya, maka balik ke awal, Anda akan sesaat di. Mulane kita kayak mic. Wis ora bayar kon takon dijawab. Nyekek ora usah tuku ora penak. Kowe enak meneh sing duwe kafe. Melu ngrungokno njaluk bayaran. Diantoki. Ora ana wong enak? Ora ana, ora masalah. Ora ana. Ora ana. Kudu ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kepada Allah karena kita diberi banyak nikmat dan benar-benar banyak. Kenapa saya katakan banyak? Sebab Allah nek ngendika wa in ta'uddu, andekan kalian semua gelem menghitung nikmatallahi, nek cara bahasa wong ngaji ing nikmate Allah, in itu huruf syarat nek grammar bahasane, andekan kalian mau menghitung nikmat Allah, la tuhsu, maka kalian tidak akan bisa menghitung. La tuhsuha, maka Anda tidak akan pernah bisa menghitung nikmat itu. Ketika kita berpedoman pada satu ayat ini, maka uripe awake dhewe tidak mungkin susah. Kenapa kita hari ini masih ada kesusahan? Sebab dirimu ra iso ngitung nikmate. Jelas tidak bisa ngitung. Ini yang harus kita renungi mumpung neng alam. Maksudnya alam bebas. Ketika nanti kita sudah di darat, kondisinya lain lagi. Dengan kondisi kontaminasi otak niku mulai pirang-pirang. Debu-debu, wis pikiran-pikiran orang normal mulai masuk. Maka sesekali waktu perlu kita cerahkan. Sebab angin yang berbeda itu akan memberi support yang berbeda. Ketika kowe ngentut iku anginnya beda. Maka support yang masuk pada hidungmu dengan keberadaan ekspresimu akan beda pula. Nek angin yang masuk itu informasi kabar duit, maka polomu beda lagi. Nek informasi ini ditagih wong kopior nduk ndas. Yang kedua, mau tidak mau asline cara hukum wajib itu. Bukan hanya sebatas formalitas. Wong ngaji, wong bertausiah, wong menyampaikan agama, tapi sholawat itu wajib. Kenapa saya katakan wajib? Sebab penciptaan kita pribadi secara taksis ataupun seluruh alam tidak mungkin tercipta kecuali Kanjeng Nabi diciptakan. Jadi di paril matur nuwun itu orang yang patut kita matur nuwun itu Kanjeng Nabi. Secara paling struktur atas. Sebab hanya satu-satunya manusia yang menjadikan sebab wujud alam ini terwujud kuwi Kanjeng. Ojo tegang-tegang nemen, kok tegang nemen. Diuduti, diudut ora? Diuduti. Awake dhewe itu punya banyak kasus. Dan per individu kita kasusnya pun beda-beda. Keluarga itu lho kasusnya beda. Tidak mungkin wong keluarga sing lanang mbek wong wedok itu satu kasus, tidak mungkin. Dua-duanya sama-sama punya kasus. Maknanya punya kebingungan yang berbeda. Dan kadang kebingungan itu tidak bisa dipertemukan. Maka ana lagu judulnya Kerinduan. Ana ora? Ayo. Lha iku ngarepmu mik kok cangkemmu. Wong tak kei kok tak kon nyanyi kok. Jadi kula niku asli bahagia. Ketika saya nggak bahagia ora mungkin guyu. Cuman ndelok ana sing dhewean tak karo bojone aku sedih. Tenan. Sedih. Ana wonge ta ngono iku? Saya sering bilang ketika Anda punya mutiara, ketika Anda punya barang mewah, ketika Anda punya hal yang membahagiakan, duduhno kancamu. Walaupun kesane pamer, Anda itu mensyukuri nikmat yang saat itu Anda punyai. Di antarane ingon-ingonmu ning jero omah. Pamerno mbek wong. Sing ora pantes su. Ayo. Sak gathuk. Boncek wong ora patek ganteng jane yo ora. Ora halal ngono kuwi jane ora patek halal. Makruh. Makruh ta makruh. Iki lagi tak munculno hukum baru lho ya. Tapi ora hukum fikih, hukumku dhewe. Fikih pisahe wong. Bonceng wong rak patek bagus hukume. Iku tandane wong iri. Nek retinan. Dari makruhun niku isih maf'ul, sesuatu yang tidak disukai. Walaupun pelakune suka, sing nyawang ora suka. Ya. Jadi jangan sampai membuat pemandangan orang lain menjadikan tidak suka. Ini maknanya makruh, ora makruh hukum. Makruhun itu tidak disukai. Mane boncenge kudu pindah apa tuker anu. Ijo lek milih. Mau tak tari kok. Ijo lek milih. Gelem. Kethu putih sadiki Darman mau tak tari mamu kok. Lho kula niku fair-fairan. Ora umpat-ngumpet-ngumpet delak-delik lapo. Lah nek ora nggo bojo apa dituker mbek apa? Tukerake mbek apa? Eh? Repot. Lah niki sekali-kali itu kita interaktif. Interaktif itu jagong lah. Mulane ngarepmu tak kei mic, ngarepmu tak kei mic. Wong ora tahu bertanya, maka akan sesaat di jalan. Aja dibiasa biasakno ya. Malu bertanya sesat di jalan, aja dibiasakno. Malu bertanya itu sesaat di jalan. Kenapa? Ketika dhek wis bertanya, maka sesaat itu akan hilang. Nah, muga-muga apapun yang menjadi kita sulit, apapun yang menjadi kita sedih, apapun yang menjadi kita terpuruk, itu bukan kesesatan tapi kesesaatan. Sa'ah niku nek dalam konteks bahasa Arab, sa'ah itu durasi jam. Jadi kesulitan apapun muga-muga durasinya tidak sampai lama-lama. Sebab apa? Menunggu dia. Iku wae lho kok. Urung diterusno kok sapa meneh. Menunggu dia. Iku mau beberapa menit, beberapa waktu. Iku wis ning pikiran ora enak. Apalagi ketika dia berpaling. Ngundakir kaya sik piye? Tenang kok, akhir tenang kok. Ayo. Wong tak kon tenang kok tegang men lapo. Karo kancane kabeh ora usah gogri, ora usah. Aja dibiasakan muni grogi, gogri. Salah iku grogi. Jadi bahasa sing wis kuno-kuno dirubah. Walaupun itu benar. Kula niku kadang ngomong supaya Anda itu lebih cerdas. Dulu ketika bilang su, ora asu loh. Ketika bilang su itu ejaan penulisan SOE. Dan saat itu para ahli baca, para ahli tulis itu menyatakan su dengan tulisan SOE itu sudah benar. Apakah ketika sekarang dipakai boleh? Boleh. Saiki dirubah SU. Leng muni ejaan paling benar. Padahal dulu ya bener banget. Ketika Anda bilang grogi dan sekarang wis milenial dileh gogri. Maka hidup ini transisi, pengalihan masa, pengalihan waktu, pengalihan sikap, pengalihan proses. Jadi ojo kok anggap donya niku peteng. Kula niku ngeten niki apa ya selawase kere ngeten niki. Maka saya yakinkan pada Anda, nek pikiranmu ngono, Anda akan terpuruk sampai kiamat. Sebab Anda punya sugesti yang mana sugesti kok munculno dan kok pastikan koyo-koyo tidak mungkin ada perubahan. Iki sing sering dilakukan wong sak alam dunya. Maka pol mati dia akan kere, nek sing ditakuti kere. Ketika dia sakit, maka dia tidak akan bisa sembuh. Ketika dia bermasalah, maka masalah itu tidak akan cepat rampung. Kenapa saya bilang seperti itu? Sebab adoh kono iku ana Gusti Allah. Kenapa kita bilang jauh? Sebab kita belum mendekat. Maka saya katakan jauh. Yang mana Allah itu punya sifat, punya kepribadian sing fi'lu kulli mumkinin. Melakukan sesuatu yang mungkin tetap jadi mungkin ataupun yang tidak mungkin menjadi tidak mungkin. Utawa sing ora mungkin dadi mungkin, sing mungkin dadi ora. Ini kepastian sifatnya Gusti Allah. Maka ketika kita sudah mengenal hal ini, iku dadi acuan pola pikir kita, mindset kudu ojo koyok desa lah. Duka kula niki mbok gawene mung ngeten tok. Mbuh cukup mbuh ora, niki sampean terlalu terbelakang carane mikir. Wong niku sampean berobat ketika sugestumu gede lagi tok ngarepe omahe dokter, itu ada kemungkinan sembuh. Ketemu dokter sembuh. Mulai sampai etok-etok tipes pun go mlaku-mlaku malah sembuh lho, ngono lho. Wah, ono gaya-gaya tipes ono. Nek biyen tipus. Saiki tipes. Jadi ora usah lah. Jangan tak omongi. Saya itu tak ceritani, apa kemuni mamer ya lah ora lah. Ini pengalaman. Saya itu orang paling berani beresiko. Sebab ternyata di balik resiko-resiko itu ono keindahan. Lho, kuwi tenan. Ngenten iki kudune nek cara umum wong sudah punya alma mater, sudah punya nama, diundang kiai mbok kon ngene iki ya isin to. Ya era. Nek aku seneng, sebab hal itu enggak menjadi sebuah masalah. Iku ternyata malih ngene, malih ngono, malih ngono. Ya jan malah malih. Wong nek malam Jumat ora ana duwite mau cocotmu malih. Nek malam Jumat ora ana setoran duit cocotmu mingkem tah mengo. Ha iya, Dek. Iku kan malah malih. Nek ora setor duit mledes ta mlumah. Ha iya. Jujur. Iku ancen real. Ha iya malah ngono. Isikno nggawa jin telu ora modar. Lah jin gembokan. Tambah ngelu ra. Saiki ana gemboke. Kuncine dibuka. Wong piye ya? Maka Anda perempuan-perempuan kenapa digandeng mbek wong lanang? Itu supaya kehebatan lengamu mikir engko dipadukan dengan hebatnya wong lanang mikir. Sak gobloke wong lanang, sak tidak terdidiknya wong lanang, iku cara berpikirnya mesti luwih hebat. Dan ini harus jadi acuan, jadi sikap kanggo wong wedok. Oh, apa bojoku rak tau sekolah? Oh, salah Anda. Iku seputar pendidikan. Cara berpikirnya lelaki itu lebih hebat daripada cara berpikirnya perempuan. Mulane wong wedok kok bojoku kopoken, salah, salah. Salah. Tapi untuk hal-hal yang lain kadang ya sen kopok tenan. Wajar kopok tenan. Jadi wong lanang itu jangan dumeh, "Saya itu kepala keluarga, saya itu raja di rumah ini, saya orang yang harus kamu ikuti," jur terus kopokmu itu kowe mau ngakoni. Ya ngono lho. Wong tuntutane wong lanang niku akeh, kewajibannya banyak, begitu pula sebaliknya. Maka ketika saling menuntut tidak akan mungkin terjadi penyelesaian. Caranya piye? Menyadari bahwasannya saya belum mampu memenuhi tuntutan saya jadi seorang suami, tuntutan saya jadi seorang istri. Engko lho enak. Lah, iki sing basa Jawane wong-wong saling mengomong, kita saling mengisi. Nah, ngono lho. Nek wong Inggris ngarani tumbu entuk. Lah, ngono. Ora ngandel. Loh, Jawa kan? Masa kowe Inggris kuwi? Salah. Eh? Bener ngono kok. Ngarang. Dadi wong kondisi senenge ngene kok wong susah kok ijik pirang-pirang. Nyacaki sing susah maju. Tak kei duit kontan. Wong anggere atas nama duit, mbok kere yo tetep maju. Sebab duit. Lah, apa-apa niku aja duit menjadikan sumber paling bermasalah, mboten usah. Nek wis muni sampean eling-eling entah, ketika saya itu sendirian, sak hebate wong lanang iku tetep ora mampu. Maka kowe digandengi. Wong ana sing gurung entuk gandengane santai wae kok. Loh, nyindir sapa mau? Dino, Dino, Nyindir sapa mau? Dino mau. Ora ana apa. Ora ana. Jujur nek ra ono. Ora ana. Aja dikandano. Sujune wong rak melu. Lha ngono lho. Sujune wong rak melu. Lha ngono lho. Jadi Anda itu sebetulnya sudah mendapat keberuntungan. Yang mana kemarin kekuatanmu itu ono keterbatasan, sekarang sudah mulai ditambah mbek Gusti Allah. Sing jadi pertanyaan saya, kenapa kekuatanmu bertambah kok semakin rapuh? Niki lho. Loh, wong saya kuat itu saya rapuh tak malah kuat? Kenapa Anda semakin rapuh? Ing dalam carane berpikir, koyok sulit, koyok abot. Aku biyen nggih ijik perawan, rumangsaku enak. Loh, siapa mau? Sing DM sapa? Nyeceki maju tak kei duit. Kowe reti yu, suwene aku untuk bojo gelangku lho entek. Ora tambah. Ora tambah aku ora gumun. Wong tek kok. Ngeten iki kula mboten kandha pake mek mae. Kula kurang napa malih anggene kula nutupi garwa kula. Wih. Ngene ku ya ora wonge. Ngene ku ya ana jane kalimat itu pun tidak perlu diucapkan pun wong lanang mesti mengakui. Wong lanang ku nek ngakoni ku asline ora patek gelem ngomong. Ini yang saya juga kurang suka. Aku wong lanang kurang suka. Ketika Anda mengakui sesuatu yang ada pada dia, kenapa saya bilang dia dan tidak saya khususkan? Sebab kowe kakean dia. Mulane ana hanya dia. Nek hanya dia iku apik, ning mburine kok dia, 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 iki sing bermasalah. Ora ana sing dia, dia kok. Nyanyiane mburine diane berara. Lah iki. Iki mesti bencong nek sing Yadi. Iki mesti bencong iki. Jadi sampean niku di antara kenapa saya ngomong gitu, lah paham bahasa. Ketika jenengan berinteraktif karo wong cerdas, iku sing kok pahami bahasanya. Kowe kadang ngomong karo aku rak patek cerdas. Aku kepengin ku ngomong A ning karepku B. Ngomong B karepku C. Lah, Anda tidak mau bertanya, maka balik ke awal, Anda akan sesaat di. Mulane kita kayak mic. Sekali-kali kalah takon, walaupun itu masalah urgent. Tapi rak perlu ini masalah saya. Nek ini masalah saya, langsung keplak bojomu. Etok-etok masalah sapa ngono lho. Lho, wong kula niku gadah rencang punya masalah seperti ini. Kok karo nangis, berarti kan masalahmu dhewe. Neraka. Takon kok karo berkaca-kaca iku lek muni, kula gadah rencang lho iki konangan. Kecuali ngomongmu karo wong goblok. Nek ngomongmu mbek aku malah konangan. Hati-hati. Ayo mesti. Nah, aja kakean curut hat. Ya. Jadi awake dhewe dikei kebahagiaan yang mana لا تحصوها, Anda tidak mungkin bisa menghitung. Yang mana bahagia itu ketika kok krusno dengan susah yang saat ini paling menyusahkan, maka kebahagiaanmu sing kecil akan menang. Tak kayak contoh. Andaikan kita Gusti Allah nekdir mripate keculek apa lah. Andaikan. Terus moro-moro wuto siji. Terus kok tuker masalahmu yang sekarang kowe diutang mungkin setengah miliar lah. Tak gawe dhuwur sak miliar wae. Karo motomu picek siji, kowe milih duwe kasus senilai 1 miliar utang, apa kepengen matamu picek? Lho, kok mau kabeh? Wong ngandi kok emoh, apa meneh nek temenan. Bu, ana wong kok sik larange mengkono iku lho apa? Ande kok emoh. Lah, niki ketika Anda sesekali waktu ngemohi perkara loro, maka sesekali waktu Anda kudu gelem perkara loro. Lho, tenan lho. Satu sisi Anda terlalu jatuh cinta. Akhirnya orang mending ngono, do meneng ngopo? Bertanya-tanya. Jatuh cinta ki ya sopo? Ngomong di, andaikan Anda terlalu jatuh cinta banget, lengamu seneng. Tapi satu sisi Anda melihat sikap dia, ono sing seolah-olah tidak bisa dimaafkan. Karena kowe delok sisi itu, maka lorone kudu kok pilih. Ora kena kok tinggal salah siji. Nek kok tinggal salah siji, maka sakit hatimu tidak akan bisa terobati. Kecuali dengan durasi waktu sampai dirimu mati mungkin bisa juga. Nek kok tutno terus, kowe duwe sakit hati yang juga tidak bisa disembuhkan. Maka di sini kita perlu mempertimbangkan besarnya manfaat dan besarnya madorot atau bahaya. Nek diterusno mung aku sakit hati tapi bisa dirubah, maka mending terus dalam kasus apapun. Ketika saya menghindar, sakit hatiku malah bikin saya cepat mati, maka Anda goblok. Ayo ngen-ngenen. Mana kayak ketemu wong bodoh. Kowe karo bojomu ku salah. Salah dino. Padahal nek takon aku, kowe takon ning aku mesti muni salah kabeh. Kowe kok takon aku, kula kalih bojo kula bener salah, aku langsung muni ngono. Apa meneh sing takon preman, urung sik takon aku muni salah. Salah. Curiga. Salah. Iki engko langsung tak buka mata batin. Salah lanang-lanang do siapa? Kowe dina iki tak pastikan bojomu do moh. Sebab roh gambarmu do wedi. Tak buka mata batin. Bareng roh, ya Allah Gusti. Ternyata aku selama ini awar gendruwo. Kadung cinta, Mbak. Kadung rak urung ngerti asline, oh, tak buka mata hati kok kadung cinta. Ora ngerti. Ha ki ora nek roh asline. Lu masa iki patih Gajah Mada ta apa? Saya persilahkan untuk pertanyaan. Lho, enak toh? Wong ngaji kok kon takon kok. Wis ora mbayar kon takon dijawab. Nyekek ora usah tuku ora penak. Puenak meneh sing duwe kafe. Melu ngrungokno njaluk bayaran. Diantoki. Ora ana wong enak? Ya ora ana, ora masalah. Ora ana. Ora ana. Kudu ngono. Gusti Allah ya sak lho. In ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Wis payu pakanane. Heh? Melu ngrungokno, mulih-mulih entuk duit. Nikmat ra? Nikmat ra? Ijik gonan ini nanti untuk tahlil ora ana sak alam donya, ora ono. Minimal ora omongan gratis, aku dibayar kudune. Siap. Donya kok iso angel ngene. Dadi aku ro jenengan do guyu, aku seneng. Walaupun kamu teko hanya memata-matai, kae. Kuwi mata-mata kuwi. Lho, tak dudingi kok ora. Karo aku kok ora didudingi. Ya wajib didudingi. Nah, kae ngombe bir langsung sirahe gleleng. Wong ngono kok babuk. Kowe nek babuk awar Mbah Darman. Nyekel didelak, delok mendem napa mboten, Mbah? Ya jelas mendem, wong bir ora mendem. Akalmu. Ya sekali-kali mendem oleh. Mendem kopi. Lho, kowe tak kon tanya, tak kei mic kok. Sing kok pikir apa ngarep takon kok mikir. Sekali-kali kuwi interaktif, kita jagong. Berkeluh kesah tapi ora usah sik nemen-nemen menangis lah. Kuwi ora wani. Kuwi keluh kesah kok diwetol bojone. Wayah musim duren ya ora gelem nggo duren. Duren-duren abang ora teko digawa. Nemen. Duren abang itu jambu bol.